Wilujeng pepanggihan sugeng dalu Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Mugi-mugi rejekine tansah kathah. Ing kalodhan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Bu Guru. Kasrat dening Norman. Kapethek saking kulawarti panyebar semangat nomor gangsal tahun 2006. Monggo sugeng midhangetaken. Yen ing kampungku ana jeneng Bu Guru. Sing dimaksud mesti Bu Warsini garwane Pak Marno. Bu Warsini ora dadi guru, nanging dadi bojone Pak Marno sing dadi guru SD. Malah Bu Ratmi, Bu Jamilah sing asta dadi guru wae ora diundang Bu Guru. Undang-undangane ya mung Bu Ratmi, Bu Jamilah ngono wae. Semono uga Bu Tarmi lan Bu Kasmi sing kakunge uga ngasta dadi guru. Undang-undangane ya ora Bu Guru. Nanging mung Bu Tarmi lan Bu Kasmi ngono wae. Dadi yen ana wong ngomong Bu Guru, sing dikarepake mesti Bu Warsini iku. Amarga ing kampungku sing dadi guru dhisik dhewe ya mung Pak Marno sing saiki wis pensiun iku. Senajan Pak Marno wis pensiun, Bu Warsini isih tetep diundang Bu Guru. Jur, apa ceritane Bu Guru? Ya Bu Warsini iku. Ceritane Bu Guru iku ora duwe anak lanang. Nalikane semono, anake 5 wadon kabeh. Mongko jaman saiki, anak 5 iku ya wis kepetung akeh. Mula Pak Marno tansah ngandani marang garwane iku supaya melu KB. Yen manut istilahe Pak Wisnu, KB iku yen dijawakake dadi keluarga rinancang. Nanging Bu Guru kipa-kipa ora gelem. Amarga isih kepengin duwe anak lanang. Nganti Pak Marno judeg. Oh alah Bu, mbok wis trima. Wong anakmu ya wis 5. Mengko yen wis padha duwe jodoh, kowe rak yo duwe anak lanang toh? Senajan wong anak mantu rak yo padha wae toh? Kuwi yo anakmu. Yo beda, Pak. Anak mantu kok karo anak le brajalke dhewe? Bedane nggon ngendi? Apa yen anak mantu kuwi ora gemati? Akeh lho Bu contone. Anak mantu utawa anak angkat kuwi malah luwih ngerti marang wong tuwa. Coba kae Parmanto, anak angkate Pak Disastro kae. Pendak sasi sowan nggawa gula teh. Isih olah-olah bandeng ndok. Mongko yen mulih isih ninggali duit. Balik anak-anake endi sing ngerti karo wong tuwa. Mara pendak bakdo wae sok-sok ora. Mbuh gemati mbuh ora. Ngerti karo wong tuwa apa ora? Nanging rasane ora kaya yen duwe anak lanang dhewe, Pak. Bisa dipamerke marang liyan lho. Gila, iki anakku sing lanang, sing ganteng. Ah, pokoke aku isih kepengin duwe anak lanang. Ya wis, yen ora kena tak kandhani. Wong dieman kok ora kena. Kudune kowe kuwi wis leren orang lairake. Aja maneh kok Pak Marno sing bojone Bu Guru. Senajan Pak Ketua RT, Pak Ketua RW, apa dene Pak Bayan, kabeh padha nganjurake melu KB. Nanging Bu Guru tetep beguguk ngguthah waton. Ora gelem melu KB. Pak Marno nganti pekewuh, saben-saben diparani perangkat kelurahan iku. Sidane bojone direpa-repa.
Yo manuta pemerintah to Bu, melu kabeh. Wegah, wegah tenan aku Pak. Wong diaturi aku iki isih kepengin duwe anak lanang, kok dikon kabeh. Pokoknya aku gemang. Mengko dhisik to. Aku iki ora malangi kekarepanmu duwe anak lanang. Nanging aja mbangkang, dawuh pemerintah ngono kuwi. Lah terus piye? Nek ora oleh mbangkang, daftarno kabeh yang Bu Bidan. Mengko jupukno pil wae. Mbok pangan pilih ya kena, ora ya kena. Neng ketoke rak wis melu kabeh. Ngono lho karepku. Dadi saben sasi mengko aku nyadong jatah pil. Ayo, Bu Bidan rak ngira yen kowe wis melu kabeh tenan. Ya wis, nek ngono aku ngalah. Neng aku aja mbok peksa melu kabeh tenan lho, Pak. Ora. Aku ora arep meksa. Kowe melu kabeh temenan kanthi kesadaran. Aku malah seneng. Ora arep meksa. Bu guru mencep krungu tembunge sing lanang mengkono iku. Sidane Bu guru ndaftarake melu kabeh temenan. Nanging mung etok-etok. Saben sasi nyadong jatah pil kabeh ing omahe Bu Bidan. Nanging pil cadongan iku ora tau dipangan. Nanging mung ditumpuk ing laci mejane. Bu Bidan ngira bu guru iku wis melu kabeh temenan. Nyatane kanthi wektu 6 sasi. Bu guru durung katon ngandhek meneh. Nanging sak bubare kuwi, Bu guru wis ora nyadong jatahe pil kabeh meneh. Malah wis 3 sasi dheweke ora ngaton ing omahe Bu Bidan. Mula Bu Bidan meneng-meneng batin marang Bu guru. Ya kene garwane Pak Marno iku ora njaluk jatah meneh. Mula nalika pertemuan PKK, bab iku ditakokake marang Bu guru. Bu guru, kok sakmenika mboten mendhet jatahipun pil kabeh? Karo kelimputan, Bu guru wangsulan setengah bisik-bisik. Ngapunten Bu Bidan, kula kebobolan malih. Kesupen mboten nedha pil 3 dinten. Lah kok ngandhek malih? Oh, ngeten toh. Bu Bidan mlenggong semu maido. Kula rumiyin rak sampun matur menawi kesupen mboten dhahar pil kabeh, pendak dintenipun dipun do beli. Wong kemutan-kemutan sampun 3 dinten kok Bu. Terus pundi malih? Inggih mugi-mugi ingkang pungkasan menika dipun paringi anak jaler. Inggih mugi-mugi kemawon. Nanging anu le Bu, periksanipun kedah rutin. Jenengan menika sampun klebet beresiko tinggi menawi ngleraken. Inggih Bu, yen perkawis menika kula estokaken saestu. Kula yen mriksakaken kandungan inggih sregep kok. Bu Bidan mlengos semu maido. Nyatane kanthi ngandhek 3 sasi. Dheweke durung tau priksa marang dheweke. Nanging Bu Bidan ora arep didawa cerita. Malah batine, priksa karepmu, ora mriksakake ya sak karepmu. Akibate mbok tanggung dhewe. Nyatane sakjroning ngandhek 9 sasi. Bu guru mung mriksakake kaping pindho. Mula ora mokal yen anggone nglerake rada rekoso. Bu Bidan ora saguh nangani. Sidane Bu guru digawa menyang rumah sakit. Amarga mung dokter sing kecunggah nangani. Diinfus nanti ngentekake pirang-pirang botol. Para dene bubar nglerake. Meksa katon nglentreh tanpa daya. Amarga kentekan tenaga. Malah kober ora eleng barang. Tujune isih bisa diselametake. Ya mung rada akeh wragat sing kudu diwetokake. Putra jenengan estri, ngendikane dokter ngandani. Sing dikandani ora wangsulan. Mripate ketap-ketip. Ngertiya yen anake iku bakal metu wadon meneh. Atuka
Dheweke rak melu kabeh temenan, ora etok-etokan kaya dek mben. Bu guru getun nanging wis kebacut. Sidane kanthi kesadaran dheweke njaluk disteril pisan. Bu guru lagi pasrah parang panguasane sing maha kuwasa, sing nakdirake dheweke ora duwe anak lanang. Bu guru wis bisa mupus. Saiki pepinginane duwe anak lanang, genti malih dadi kepengin duwe putu lanang. Amarga anake mbarep wis omah-omah taun kepungkur. Mula pepinginane iku dikandhakake marang Dari sing cekel gawe dadi guru SD. Aku wis trima kok, Nduk, ora diparingi anak lanang, ning muga-muga wae anakmu mbarep iki besok metu lanang. Ah ibu, wong kula kepengine anak estri kok. Sebabe hanggih anak estri menika umumipun mboten akal. Umur 6 tahun sampun saged dipun kengken yen anak lanang. Nanging ora kaya nek anak wadon duwe, anak lanang yo duwe. Gandeng anakku 6 wis wadon kabeh. Sirku anakmu kuwi tak suwun metu lanang, ngono lho. Ah ibu iku aneh. Wong kula sing ajeng diparingi momongan, kok jenengan sing nyuwun. Witekno anak 6 wadon kabeh. Lumrah to nek njur kepengin putu lanang. Nggih, mugi-mugi kadumugen kepengin panjenengan, Bu. Dari barepe bu guru iku ngalahi rembug, nanging batine tetep kepengin duwe anak wadon. Temenan, bareng jabang bayi lahir jebul metu wadon. Dari rumangsa lega dene anake mbarep metu wadon temenan. Kosok baline bu guru sing brabak arep nangis. Kaningaya temen uripku. Kepengin duwe anak lanang ora kelakon. Ngarep-arep putu lanang jebul malah wadon meneh. Putune bu guru wis umur 3 tahun. Wong wadon iku gemati banget marang putune iku. Senajan wadon, rasane beda momong anak karo momong putu. Seminggu wae ora weruh, mesti wis mara niliki. Malah kepara nganti nglalekake marang anak-anak liyane. Kala mangsane padha diece dening anak-anake. Ibu ki jare ora seneng putu wadon. Ewadene kok kaya ora ana dina godhang, mesti niliki putune. Ature anake ragil. Hus, kowe kuwi durung ngrasakake duwe putu. Coba besok yen wis diundang Mbah Kakung, rasakno. Yen wis ngrembug perkara putu, banjur merembet-merembet tekan ngendi-ngendi. Pak Marno barang sok melu nimbrung rembug. Gegoyonan ngono iku dadi kerep kedadean. Bu guru dikeroyok anak-anake lan bojone. Malah Pak Marno sing pinter dhewe mbebeda. Yen manut ramalanku, anake Dari sing nomor 2 iki metu lanang bakale. Kowe nadar apa, Bune? Kandhane Pak Marno. Embuh Pak, ora gagas putu lanang, wedok yo ben, lanang yo ben. Wangsulane bu guru nyente-nyente. Jalaran rumangsa dibebeda dening bojone. Wong ditakoni apik-apik, kok wangsulane kaya mangkono? Sauntara iku ana nom-noman mudhun saka sepeda motor. Sajake kongkonane Dari anake wadon. Mlebu omah langsung kondo. Nyaosi preksa, Mbak Dari babaran. Hah? Dari nglerake? Lanang apa wadon? Jaler. Krungu anake Dari lanang. Sakala bu guru lunjak-lunjak karo nangis guguk. Lagi iki pepinginane duwe putu lanang kelakon. Cutel.